Bapak yang masak, Bu. Siapa terjaduk? Nanti aku gak sarapan. Nanti sarapan kan gandeng ya. Mata dua dulu. Saya dari pun pengulangan di community Mas Tanto di pimpin domennya ya. Gitu Mas Tanto. Enggak rencananya. Moga kerja-kerja sering buat ulangan, ketemu sesarangan, miturut akhirnya dianda, ketemu kawitan. Sampun. Maturun Mas Tanto. Para siswa di negeri kau yang kamu buat untuk pecinta gede? Arong bu. Arong yang kamu. Ules. Nyari bu. Cinta paling, sana si Arong. Sampun. Mak itu makan ya, sarang-sarang bukti Arong. Sinau apa ge? Unsur intrinsik. Tak sekali kan bener unsur intrinsik di berapa male? Supe. Kesan bener supe. Bu Galuh setelah kan YouTube Prime ge. Saran-saran nonton YouTube Prime. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Mundur.
naliko kuwi bengi udane rilis rilis ana sawijine simbok simbok jenenge Mbok Rondo Dadapan. Mbok Rondo Dadapan waktu kuwi atine susah banget, dhewe ane omah ora ono kancane, ora duwe garwa, ora duwe putra. Banjur ngungun ngungun lan nyuntak rasa sedih marang Gusti. Duh Gusti, urip kok mboten genep to. Lah kepripun Gusti, kula ning omah dhewe bali awake loro kabeh dhewe. Nek kula tambah tuwek iso ngopo-ngopo, sing arep ngopeni sinten? Banjur ing angen-angene Mbok Rondo kok tuwuh kepinginan. Njur ngendika ngomong ini ngomong kok ngawur jebul. Hei, sopo ngisi iso menei aku anak? Sopo sing iso menei aku konco? Aku manut syaratnya apa wae manut. Pokoke aku ora kancane. Nalika menika kepireng kalian sawijining raksasa lajeng raksasa menika mandhap dipimpin saksampunipun menika lajeng maringi Mbok Rondo singkating cahyos maringi Mbok Rondo mangke timun ingkang dados samangke anak. Lajeng timun menika dipun sigar kalian Mbok Rondo dados timun mas. Ing kocape ing sikate carita makaten menika kadhawuhan kalian ibu pencekapan ibu. Ing panapunten. Pinten, Pak Desu. Yeah.